ning pasar maneh abrawan rondo kanggoku ora pati gawe penake ngene kok apa neh. Nek menawa mbok tuntun neh. Ora tak tuntun. Ya wis, matur nuwun. Nggih. Ijeh kersa do dipirsani ya. Iya, ngene kene yo kunduran. Wel. Ngopo? Wis gak wis ada deh. Pak Ji, endi Pak Ji dah? Wis are. Pak Ji keselen wis are. Ji sapa mang Jiplek. Kok apal iki lho. Pokoke angger jeneng anak-anak aku iki nyentel kok. Angger muni ngono aku malah eling ning kono kok. Padha plike aku. Nggih Pak Ji, tur nuwun. Iki bot-bote nyenengke putrane, Pak. Nggone dedaupan Mbak Ririn karo Mas Fahri Diasmu ngono. Mang kaya apa? Fahrul. Fahrul. Kok tutup nih ya, Pak? Tutup ya tanggaku kok asline kok tanggaku. Mas Fahrul. Besok ning gone Bentung. Ndi? Bentung iki apa? Alah rasah kowe malah sujud syukur roh Tuhan Yang Maha Esa kowe. Aja iki jamune Mas Fahrul tak dudono ngono lho, Pak. Sebab nganten anyar. Nganten anyar iku kudu sehat, kuat dan perkasa. Ngono jenenge manten ya. Lah iya, manten ya apa, Pak? Kowe gak ngerti manten. Ora. Mulane yane wis gak gelem lek, berarti wis dadi manten tenan. Sebab ora iso turu aku roh kok. Apa? Kamar kulon bek jajan. Terus kamaretan bek beras. Lah terus turu. Apa turu ning ndi? Ora ngarai iso turu. Pokoke empet sik Mas Farul, empet sik. Walah wis raos. Wong ngene ora betah ora kena diempet yo. Mosok ning ngarep pawon, Pak. Sak kenake nuthuk pokoke. Kok sak kenake nuthuk iku piye? Oh jenenge manten kok. Manten iki apa? Manten hurufe apa? MANTEN. Nah, setiap huruf ada maknanya. Lah Mas Farul rungokno iki lho, Mbah, rungokno. M Manunggale. Nak bojoku tek prei. Lambemu. Ya M apa? M iku manunggale. Atine wong loro dadi siji. N nujuwa. T Tataran. Enggal-enggalo. N nuthuk. Mulane dagage nuthuk ora usah di liye-liye, ora usah di kandhane nak nuthuk ora manggon. Ora dhewe tamune Pak Ji lho to, selawat lho. Nengguri bipet iki kena. Usah. Nengguri bipet. Lho takoki Pak Dim lah apa sih? Nutuki kado. Nutuki kado, Mas. Rumah sam nutuki HO obyek ngono. Pak ini lho, Pak. Ngene Pak sing nak omong sing apik, Pak. Lah kene lho jenengan wis tuwa, omong sing apik, wong jenenge wong sampean wis tuwa, omongan kudu kenek dienggo tatanan, aja uraan. Lah nek sampean ra iso dienggo patokan, ku tak patoki dhewe. Lho, aku rak mati neh. Lah omongan anggen jebles arek kon ngguri bipet barang lah apa. Maksude nutuki kado sumbangane kanca-kanca ndek awan sing urung sempat buka. Lah iya. Ngono lho. Nanggap petoprak pisan kok dilubung laron. Laron apa iki rengit iki. Wah, ketoprak nggih mlebu cangkemmu klebon rengit. Rejo tenan. Nah aku ya ora Mas iki lho kaya rengit. Ora Mas, ora rengit nak aku wereng malah. Iki gak Pak, iki wis tak wet-wet dagelan loro sing tuwa iki dhewe lho Pak. Jaman biyen ning kene aku roh nak daerah Ngilen biyen terkenale Korjo Tuwa. Warsidi dagelane klowor, aku seling. Mulane kowe tak wet-wet, liyane do mati kowe urung mati lho Pak. Lah iya, ora jenengku gak klewer.
jenengku kemot to. Mulane awet. Santai santai santai. Iya, iya. Ya. Oke, tur nuwun panjenenganipun Bapak. Ya ya. Sunarji kok takok terus ae. Ora usah, pokoke angger jiplek kok wis terkenal kok. Wow. Lagu Rondo Kempling ki lagune Mas Mantos Iso zaman wis semono terkenal nganti saiki awet. Nak mbiyen niku rondo kempling. Iya. Nak saiki wis beda, Pak. Lendra padha. Saiki rondo glowing. Rondo glowing. Sebabe nuwun sewu nganggo saiki kan zaman modern nganggo skincare. Apa? Skincare. Skincare ben Kanggone. Loh, memutihkan wajah ben glowing contone karo Mbak Ririn iki ditumbase karo Mas Farul bedak-bedak yang membuat glowing supaya menjadi cinta. Lho, nek ngono ya keliru lah ku tuku. Adik keliru lah apa? Lah ibu njaluke apa fresh care. Fresh care. Ya masuk angin apa tukono presker. Ya ora kena. Layak raine do bergodok. Lho ngoraine rada dadek kok mbok Apa tukono mang presker. jenenge? Skincare. Skincare gak fresh care. Ora. Wis iki Pak Ji karo sapa mang Bu sapa mang eling ora? Eling Sunarti. Kok Sunarti nganggur. Sapa lah soalnya? Buti wis ngene. Surhati, Ibu sama Mbak Supriyati. Supriyati. Bu Yanti. Supriyanti. Bu Yanti ngono ae lho Bu Yanti matur nuwun. Terus nderek wongan Bu Yanti napa pun sare. Lah kok mangkleh? Ada mangkleh. Ndek awan ayune ra karuan kok. Lah saiki. Blas ora pantes karo Jiuk ndek awan kok. Lah nek saiki piye? Ya tetep ero. Tetep ora pantes karo Ji blas. Lah masuk temen ora pantes sampe mbok pek kowe ngono. Iya. Pebar digawe duwe akeh. Ora kok. Iki Bu tanggep ibuku leh Pak, Pak ngono. iya. Lah apa wong njaluk pengen nganu karo Bu Yanti ki ya ora mungkin. Wis diciprati rejekine iki awak dhewe sematur nuwun. Lah iya, sapa ngerti iki mantenan putrane Mbak Ririn karo Mas Farul. Iya. Nanggape toprake Pak Pandi Mustika Budaya. Lengganan seneng. Yo mbiyen yo tau Pak, mbon ning kene, mbon ning kono mbiyen jaman 2015. Cah jaman kae cah cilik kena sekrup elingku yo ning kene pokoke. Yo nang kene, Yo wis eling, aku eling ning kene. Iki alhamdulillah timbali karo Bu Yanti keluarga. Tak dongake enggal-enggal Mbak Ririn kalih Mas Farul pinaringan momongan. kanugrahan putra putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Ndang bobot Mas, iku Mbak nggih. Ya aja Mas Farul sulali bentung dihajar, nek ora bentung ora kuat nggone yana ngawen ya sing keras. Bentang meteng Man kopi Solo kae wis mati piye? aduh kowe apa kok kopi Solo lah Pak. Kopi kok. Lah kowe tau mbene kopi Solo malah kok roh Tuhan yang Maha Esa kok. Rumpor aku bareng ngombe segelas iku donya petenge mbok. Rumpor aku. Lah kowe ora kena. Biyen. Iku biyen ya sapa ngerti Mbak Ririn pinaring kanugrahan. Iya. Enggal bobot. Apa oleh Pak sing dinteni wong omah-omah kan apa keturunan to? Iya. Lah, Generasi penerus. ah, betul. Tak dongake mbok lanang mbok wedok sing Iya. penting sehat, seger waras. Amin. Lah itu. Iya. Terus delalah Pak Ji, Iya. Pak Ji anu Jiplek ngono lho ben cetha. iya Pak Ciplek Iya. duwe rezeki neh bojone guyu lho anggere muni ngono. Iya. Sing plek apane, Bu? Walah metu wonge, metu lho. Metu. Wis dibayar lunas. Walah ngombene kartindayeng lho ngombene. Iya. Kartindengan. Nggih. Lah, duwe putu rezeki tak dongakne ora kutah tambah mbrah. Amin. Sangsaya kathah, turah-turah. Mbak Ririn putrane Iya. bobot, lairan mbah putri mbah lanang. Iya. Pokoke sehat. Tasakuran nimbali toprake Pak Pandi neh. Ya panggonge ning kene neh, sone ya Joko Tarub padha ae. Tasakuran. Iya neh, Pak. Saking senenge Saking nanggap senenge ketoprak. ora buan ra dadeh wong penting syukuran kok, Pak. Walah aku matur. Nanggap. Iya. Lah kok nek seneng apa? Matur nuwun diparingi diciprati rezekine Pak Jiplek neh. Lho.
Lho kowe isih urip piye? Omonganmu kelinci penrot. Tak tuwampek kira ngemblesek kowe. Kok nasu apa? Ada kowe yo jauh urip kok. Nasu. Lah wis tuwa lho, Pak. Sampeyan. Nasu. Ya. Lho karo dene aku barep-arep mati ku pamane aku mati sing mbok waris sapa? Ya ora ndek dadeh kok. Ora duwe apa-apa. Lah wong kowe raben kok anak pating kleler kok dami kok. Kowe aja maido lho, Rot. Kowe aja maido lho. Lho ini tenan lho, Pak. Bukti nyata. Apa? Aku mbok openi apa ora? Kowe ping pira rabi ping pira? Kowe iki generasiku. Lho ya, kowe rabi ping pira? Calon turun aku. Iya Sing wis. iso terusno kok apa sing dadi cita-citaku. Lah nggih, kowe sampean ping pira rabi? Ping 4. Lah kowe ping pira? Pindho. Berarti kurang ping pindho le. Generasi bapak lho le. Generasi telek. Generasi kok raben iki lho apa? Lho anane Pak Munawani rabi kan wong sehat. Lah iki lho Pak Ji turun. Jiplak ben turun kaya aku mlaku ngene kowe. Wis dakno aku. Ane aku umur 70 jembekrake ngene jiji. Ombenane mbiyen man kopi Solo. Jangan biyen medakno saiki. Gusti. Ora Gusti bangga lho Rot ndek Pak umur 70 tahun jek ngene. Alah modar kowe delok kas. Terusno kowe. Kok bangga lho apa? Kowe ya percaya. Ya percaya. Ya Pak ya. Liksa. Kita teko kene nah wong iki. Wes sarongan kuplukan. Rodok waras, Rot. Waras piye setengah songo waras. Kok gelem sarongan Ngomong kuplukan. setengah songo kok waras. Waras dhewe ana kiai kok kupluke putih klambine pink. Tumak piye kowe? Ora setengah songo iki ora ana. Guyu, Bu Yanti guyu. Aku ngerti Bu Yanti seneng guyu, aku seneng ya. Nggih Bu, bakale dadi tanggane kula Bu, sok mampir teng Growong, kula Growong, Mas Farul wis pun tepang, nak Growong sak lere tutup. Ya, anggere dhewe. Nggih Pak Ji, sok mampir nggih Pak. Ngene kula mampir. Nang ojo dudur omahku Rot. Kene. Jo. Kene. Lah kene. Alah kok mundak darane aku wong pamer. Ya Pak nuwun sewu ya wis roh. Nuwun sewu niki aku gak apa iki jenenge gak pamer mboten Pak. Nak nuwun sewu nak griyane mriki ya aku duwe dulur lanang ngene Mas Temok ya dulurku lanang cul mbiyen Mas Temok tempur kono. Sopo neh kono ndek sing nanggap ning pertelon kono kowe iki ya dulurku. Ning nuwun sewu kula mboten sombong nak griyane mriki kan sokone mumpung paling mentok 8. Niki bapake kula sokone 21 Pak. Omahe Pak. Coba omongno kok. Iringan tok 11. Engko mundak dadi Iya tenan. Tenan ya Pak. Iringan tok iki 11. wis aja omongno kok. Lah sebab apa kok 11? Lah jen omahku ape rubuh kok. Mulane tas. Ape rubuh kok. Wis aja jak guyon ae. Ayo kae reng-rengeng Pak. Oh iya. Iya reng-rengeng. Panjae je melek. Melek. Iya. Wis melek. Orang arah iki lemah. Ada mbok ngenyam mbok ora kuat ngadeg ning ngadeg ku nyulek matam piye. Kok aku nyeluk. Aduh jangan rasa ngadeg. Lha jamune kopi Solo nggone Pak Man ya. Lah. Kira-kira kuat Iya. ngadeg. Wah, alah Gusti. Apa nek jamune Paman Solo ya kopi Solo senengane mendemno wong. Sik ngene lho Pak. Ngapa? Iki bener kandhane Mase. Iya. Iki dari berarti Kang Mase mempunyai perhatian karo sampean. Ya alhamdulillah. Sebabe sampean iki pun Yosua sepuh. Iya iya. Biasane nampun Yosua sepuh nuwun sewu gampang kena penyakit B5. Kowe iki dokter piye, Rot? Lho tenan iki fakta membuktikan. Ora usah nggone dokter, tenan. Iki dari iki lho lapangan. Nuwun sewu. Wong nak ampun sepuh menika biasane kena penyakit B5, Pak. Dadi kaya aku barang iki bakal kena Nggih. ya. Lho sampean umur pira? 70. 70 kok. Iya. Mesti kena penyakit B5.
Sepisan apa? Budek. Lha wong aku cek krungu wong guyu seneng guri krungu kok. Sabar Delok Kas. Ngono. B loro. Bawur. Kowe iki sekarat-arat. Kok sekarang Pahami awas ngingetno kok. Ndek mangan cah wedok nguyah aku roh kok. lah kandhani yo. Anggir nggone sabane noplek. Kaku B1 budek, B2 bawur, B3 bungkuk. Rat cek sehat Sehat ya. walafiat. Ya saya sehat. Cek sehat walafiat lho. Kupi telu, Ya B4 beser, beser iku nak nguyah-nguyah terus. nguyuh-nguyuh. Ya tak akoni ta iya. Lan ya Pak ya. Iya, Iki iya, wis iya. nglakoni. Wis tak akoni. Ngenak wis budek, bawur, bungkuk, beser, B5 bongko. puas Fatim Ji. Puas nek aku dibangkak-bangkakno sedina sewengi. Puas kowe. Wis ra gelem ngeweki rokok guyu terus. Waduh. Gak ana rokok luwehan kowe, Pak. Rong bungkus masa ora ana. Lho isin karo mantumu lho Farul. Sabar, ayo kei reng-reng sing penak. Iya, iya. Tayuban. Pokoke tansah manggih rayu wilujeng nggone gadah Kagungan kersa Bapak. nggone Parjan Agung dedaupan wonten dalemipun Bapa Ji. Sunarji. Nggih. Ngono ku ya mentolo rada mengguri mek rokok, malah kukur-kukur. Pegel aku. Aku guwedhing aku nek kowe tokak takok terus. Wong seniman iki aja komersil. Malah sangka dingerene. Wis wis. Wis aja takono. Awak dhewe iki ditanggap, Lah iya. diparingi rejeki, cipati rejeki maturun. Rokok mbok takokno, atrae wonge ndablek ya menawa ya. Dicukokno bojone kali, dicukokno bojone njaluk disogok, Pak. Dikunci kok. Nggih wis ya. Nak Ji kalah karo bojone. Menawa iya. Nek awan kandhane ora pantes belas kok. Gak waya guyon ya, Pak. Sampeyan nimbali neh ya, Pak ya. Oke. Seneng tetep seneng atine. Ayo, nggih apa, Cak? Apa? Dandang gula apa? Oke. Iya. Siap. Ngaleh iki ngaleh. Iya. Bar iki ngaleh. Ngaleh nang Margolela. Heeh. Iki nuwun sewu, panggunge asine ya anyar gedhe kana tambane ning kahanan ora dipasang. Mangkuratan. Ya. Ndek bengi ya mangkuratan ya, Pak. Ya ning Tempel. ning ije iso dipasang. Iya ya rasa banter-banter. Mas, Iki lho teko. Aku ra njaluk ya, Mas. Sumpah ra njaluk. Kampane Omongan kebablasan marai. Arek dan udut teh. Oh padha tuweke iso. Lha iki nek kate mbok eki apa ora? Matur nuwun. Jebule ndek nom asline ganteng. Asline ganteng. Ya gara-gara sing wedok cerewet mikir rada kurus. aja kuru-kuru malah kaya bosku Pandi anggere mblojot kaya slira. Lah kerokan bendino. Aku Jarane kuwethingku ngene iki lho ra seneng. kowe anggere guyu ketelen menebok. Pandi anggere mblojot kaya slira. Ayo. Terus Pite ireng alah telek kok teko pitik barang le Pak. iki bawa kanggo manten kok. Ora ana ombong anu pitik barang. Iki bocah iki piye bawa kowe? Tak kira Pandi ireng. Pite ireng buntut amublak putih. Oke. Nimas manten mesemo sedela. Oke. Karono larane mlinjo tinutu tanggung
Nimas manten pipinya ramping gebyok malang ning dalan. Ah gebyoke wong sekarat iki. Gebyok kok mulane ratan iki. Iki tembung wangsalan, Ro. Tembung piye le, Pak? Nek kanggo wong seni wangsalan, gebyok malang ning dalan kuwi tertek. Alah jembatan. Lah iya tertek. Jaman biyen urung ana cor, urung ana aspal, mesti gebyok dinggo tertek. Iya. Gebyok malang ning dalan sarantek wong ayu. Suker asu kok. Lah toprak rong bar lampu kok usungi. Ya ben kok tugase wis rampung kok. Wis gano. Terus sepiro lah sing mesti larase iki? kowe iku tenanan apa? Kok tak tapuki ngono, Pak. Ujire sene ora roh. Ulat nyondamar kanginan mlipar mlipir. Esem nyoden incrit Anyang-anyangan. Iya. Burungna wong sesanja. Kedep Desma aku nyawang selendang biru. Selendang biru. Mik sinden, Mas. Ki Pak Ji berarti Mas Fahrul lurung. Nak Mas Fahrul roh seneng aku jarung biasane. Wong kulino karo aku ning nggone bentung kok. Titene. Ora Mas. Ning kono sok nanggap apa dangdut Mas? Biasane dangdut nak ning nggone tutup dangdut. Hah? Sepasare dangdut. Kadro. Serajos. Gak jos Kadro. Nyenangin terus lho Pak. Suwengi nyenangine ra kemeng kowe Pak. Tapi kan ngelik-ngelike suarane. Yo, gimana Mas? Hanyela janji Joko Tarub luar biasa. Dikon gawe soneh kok kaen kok. Yo mulane iki gak dipaedekno didol ae iki, Desuk. Selendang biru. Lho. Oh, kaen yo roh aku. Selendang biru amung enaki atiku. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru tetep ono janjimu. Selendang biru
Der kowe mang wis buah karo Farul taro Der. Jare kancam sumpir gentenan Deri ape dadi nganten masuk sapar. Ning gak buah aja buah lah. Wang kendangku Deri diku lanang cah mojo. Hanyelai janji Ora gelem nanggap toprak kok. Selendang biru amung ngenake ati Nora tekan batin setiamu Selendang biru tetap ono janjimu selendang biru ya mesti ndadekke pitakon ya toh apa biasane dagelane nak toprak tempuran Pak Pandi Mustika Budaya kan telu ya wis pasti Jarot Bapak Kemot karo Mas Buntung iya iki Mas Buntung lagi opnam iki sakit sing mesti lara perot titite lara kuwi tak takoki tenan lho yo sakit katisen keselen Pak keselen nggih mulane iki ora hadir resign titite lara sesuk disuntik wis ya Pak ya wis ya ya iki sehat tok Pak niki Pak wis Pak wis entuk rokok sukun nak wis piye lah iya wis ora buah entuk rokok sukun jare wis piye lah kemang jare takok Faru alah wis segak Mas Farus gampang iya sing ben dienggo jamu ning gone bentung ae bentang meteng Mbak iya wis wis pokoke matur nuwun nek ana kekurangan awak dhewe sak rombongan nyuwun gung samudra pangaksami wis pisan meneh Ibu Yanti dalah Pak Ji plek senengam ngono ya elingku ya plek tok kok wis pokoke tur suwun tansah manggih rai luwijeng ke apa jenenge kebagas warasan tansah kasalira wonten keluargane Bapak Ji sekeluarga ngono iki neh kok ireng-ireng apa njaluk rokok mesti iki ya njaluk rokok mesti iki mau ke disale rokok ora iso ane sijinan ora iso kok lho kene kok kandune CS ora iso lho CS ngaku CS nek ngombe lho nek ngene iki kok ora biyen kuwi tau ana piye dagelan entuk rokok terus dhewe heeh mulih setruk sapa iku biyen tau ana iku ambien Heeh. saiki ora gak iso gak iso lah iki saiki yo di yo tok iki sing meneng iki mesti ngene lho batik iki rak wong papat ngene rak ngene Dek mampu kondi rot marokan mbok kondi rata jongono rata jalan ora beres apa ora rokok mbok kondi piye rot ngomong sik iya piye mbok kondi rokok Iwa betul nanti. truk liwat hati-hati Pak ayo truk ben liwat sik hati-hati di jalan oke heeh iki gak ana dalan mubeng rono piye metu Brenggolo dalane cilik kok apa lah iki lho Rokoke siji Mbok kondi lho. alah tak pengen ngejak yo mbok jak ae to. Semit apa gawe acara ya diben apa gawe acara wong dibuka takkan ngijoli ngono ae ya iki Iki loro wonge papat. papat Upama dindum kuwi Dindum. ora enek sing ora uman. Ora uman. Iya to? Nggih. Iki gua. dua Nah, terus tak temok. temok biasane ngono ku sambar bledek bongko lho biasane Ketone kok seneng nek kancam wis Pak wis dol diadai coro-coro iki mulon dan tak wis tak golek jembem goleki kowe kok oh wong loro kere instruksi. Derajatmu Eh, ki apa ngene kowe derajatmu kowe iki mung gedibal. Lho kok malah nyek Sele apa? saiki nek gedibal semene gedene wong matem-matem ndra bibian kakek Wong gampang nesu iki wong tuwa. apa gedibal Kowe
gonggon ra dunung. Lah kok ireng-ireng iki? Lho, jan umane kostum yo iki. Kira iki bengi apa ora? Sing kandha awan sapa matang ricek Ya piye? ngono. Lho, wis ngerti nek iki bengi kok Hei, bedheki. Yen bengi kuwi duwe kewajiban jaga. Nek nganggo sandang panganggo sing ireng ngono, kuwi iso nylamur laku. Wong sing banget tumindak culika. Oh, berarti dadi kirik. Lah kok ireng-ireng. Gosek. Lho, kembung kok atos. Kok malah dadi. Jawang jere nak ireng Iya. ora ketara. Wong jaga lho, nak jaga ta jenengan? Jaga. Nak ireng-ireng nak ra kirik apa le, Pak? Lah iya ora. Apa? Umsuan letong. Padake letong. Lho iki jane iki dunung, Bro. Iki dadi aku sing ngajeni. Hah? Mbok iya opo iki gelem ngajeni mbak-mbak elek kaya ngene iki wong aku iki bendaramu. Wani pira? Pira? Wani pira? Ning delok iketane udengane kaya bakul lontong ngene iki ya. Ya paling ora 75 lah. Tambah ya, Pak. Aja kudu 5 bolong 80 ngono lho, Pak. Malah marahe kalungan barang ya wis tak mbaki 5.000. Ya. Anggap Sapi ya. iki kok tuku pecel ae. Jare kon ngaji. Tegese kuwi yo ngormati aku hormat. Oh, hormat. Siap. Lho iki jane pengen dadi asik apa piye? Sing tegese ngurmati iki mbok iya kowe iki gelem medeni ngono lho. Iya. Saya dajang kene kowe iki Kowe lo medeni. Kowe iki lo kudune wedi karo aku. lakon apa iki? Lha iki jane lakon apa? Ya kodro duwe abdi lho kowe kok malah Lah iya. bingungno wong. Dek, lah iya kok kebangetan Pak Jibril lek. Lah kene Lah wong ngene kok dibayar 20 juta. Kowe yang kena ngrasakno kok iso. ya mulane sing do hati-hati ya. Jenenge jaga pusaka iki ora seneng benteng. iya. Apa meneh pusaka kuwi ampuhe mah gila-gila. Lah, kuwi lho. Sing hati-hati. Mongko wong akeh Pak Moncon Goro kuwi mesti ngincer marang cornane kak Praja Ngasadiman ya. Prajane Ngasadiman. Kaya ngapain bedil. Padha duwe hak kepengin ndarbeni. Apa Iki man mah tembung kleru. ngincer ya Kok duwe padha. hak iki wis cetha nek bentuah ana ing Asadiman. Lho kok duwe hak wong liya jane Pokoke manut. Cupake ben ganggang. lho iki tanggapan lho. Lho kok Bang Bar iki arep piye? Taune kok sore lho. Lah iya. Lho Pak Ji Iya, wis Pak. ngantuk. Lho, takute sore iki mau ya. Pak Ji wis ngantuk, wis ngenangi dimpet. Ya ini. Paman kemo. Lagi iki sawase aku ketoprak. Ono ndorone paman. Pancen tak jarak ben suwe kowe gen betah ning panggung. Lah nek gak tak suwe-suweno kendang medun mesti usap. Mulai kowe Cara lawas. Wah, cara lawas. Ora kudu. ngono neh. Nganggo gending. Sebabe aku wis dibayar. Aku udah mulai. Lho kowe kok wis entuk amplopan dah? Lah, kowe Wes no. wis nyokole Pak Ji. Ya. Kowe ra kapiten. Oh, jebul ngapusi malah. Kadale po. Lah nek kaya ngene iki piye? Kamangka aku lan kowe ndadekake kemot lan jaruk minangka abdi. Kang Kinas. Ning kasunyatane saben ana gawe dheweke iki arep dikanthi tunduk kemit wujude bentuah ana ing Ngasadiman. Lho kok malah kaya ngene lho wong enggal. Emot karo Jarot iki ya suruh. Lah nek awake dhewe kuwi nuruti apa sing dadi kelakuane kemot karo Jarot ya. Iso
iso malah lara ati. Eh, Wis saiki budal dhewe Joko. ngono. Ayo pancen ayo.